suwe dhewe to. Heeh. Dadi wondo ya wis 5 tahun lah kek. Oh, 5 tahun. Ser kula ki arep golek jodoh lan ning kek kepripun nggih. Angel rek kayane iki. Kepripun salane jenengan, Mbah? Wetonmu dina apa kuwi wetonmu? Weton kula wagi, Mbah. Oh, wagi ki 16 karo 12. Omahmu madhep ndi, Nduk? Madhep ngalar, Mbah. Madhep ngalor 16 karo 12 piro? Wis ora. Madhep ngalor. Nggih. Madhep ngalor ki kowe kudune anu iki sesuk jodohmu ki omahe madhep ngidul. Oh, Nek ketoke iki wonge sing arek nganu ki madhep ngetan saiki bocah. Oh, madhep ngetan. Jodohmu madhep ngetan. Arek nyopot mit. Oh, ngoten niku. Sini-sini. Gondrong. Mit arek dienggo neh. Oh, ngoten niku. Gek sesuk kuwi kowe melu aku. Nggih. Adus nek belik ngono kuwi. Melu ora aku. Ora usah kowe. Gek nek iso anu ya, Duk. Adusmu ki rasa ngangguan, rasa nganggu perang apa-apa ngono. Jadi gledeng ngoten niku. Gledeng. Nek iso udah bejet. Niku syarate. Syarate kalih beton apa syarat napa malih? Sabun gip. Sabun. Heeh, kayak sabune sunslik.